أماني شيخنا الله ربي ارحمه بروحنا يا ربنا سلام بالأماني شيخنا الله ربي ارحمه بروحنا يا Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Acara pernikahan Mbak Puri dengan Adi Purwanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin
وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadratul Mukarramin al-alim ulama, para bapak kiai, ibu nyai ingkang kawula hormati, wabil khusus dumateng Bapak Sukoyono ingkang kula takzimi, dumateng para bapak dene sepuh aji sepuh ingkang satu kanebet, dumateng sahibul hajah bapak yatimin sak keluarga lan sak durlatinipun ingkang kawula hormati, dumateng pangombyong temanten putri, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, mboten kesupen dumateng temanten kekalih ingkang berbahagia, lan dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan, wali matul ngurus warahmatullah ingkang kula hormati ibu. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sepindah monggo kita ningkataken raos puja puji syukur ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Wonten napa isih menika saged matempal ing mriki majelis kanthi keadaan sehat walafiat boten halangan setunggal punapa. Mugi-mugi sedayanipun amaliyah menika dadosna amal ingkang sae barokah di dunya wa dunya wa akhirah. Allahumma amin. Rahmat salam tetap kalimahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang paring tarbiyah dumateng kita sedaya. Mugi-mugi kita sedaya asal syafaatipun enjang ing yaumul kiamah biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ing mriki kula minangkani pranata acara badhe maosaken acara ingkang kalambah ing wekdal siang menika. Acara sepindah inggih menika pambuka ingkang dipun isi kaliyan waosan umul kitab. Adicara nomor kalih pemaosan ayat-ayat suci Al-Quran. Adicara yang nomor 3 sambutan ingkang sepindah menika atur pasrah saking temanten putri. Sambutan ingkang kalih atur panampi saking temanten kakung. Adicara yang nomor 1 menika adicara inti wali mantul ngurus wal aqiqah. Adicara nomor gangsal mau'izatul hasanah ingkang badhe dipun sampaikan utawi dawuhaken dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Sukoyono. Adicara ingkang terakhir inggih menika doa. Mengingat wekdal sampun antawis wonten, monggo kita wiwiti acara menika kanthi waosan umum kitab. Mugi-mugi acara menika boten wonten halangan setunggal punapa. Al-Hada Husniyah Al-Fatihah. 1, 2, lihat sini dek. 1, 2, 3. Lagi. 1, 2, 3. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara yang sudah sambut pelaksanaan kita laksanakan di menika acara yang nomor kalih pemausan ayat-ayat suci Al-Quran. Dumateng panjenenganipun ingkang bertugas wekdal saha tempat kawula sumanggaken. Ayo 1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu rabbakumul ladzi khalaqa min nafsin wahidah Shall